Lur, nek neng kota kuwi usaha sing padha jejer-jejer kuwi wis biasa. Misale wae nggonku kuwi deretan dalan ki sing paling ujung kono dodol kopi, sebelahe dodol kopi, terus aku dodol kopi, terus sing paling kono dodol kopi. Akeh pokoke. Kuwi wis biasa, ora rumangsa saingan, dadi tetep komunikasi apik ngono lho, Lur. Lah, di antara deretan nggonku kuwi sing paling rame. Lah, kuwi ternyata sampingku, Lur. Kuwi sing paling rame nganti full-full. Yo aku wis apik karo sing duwe kan yo sekedar ngobrol-ngobrol ngono ya biasa. Aku tekok to, Lur. Mas, nggonmu iso rame piye to? Apa kowe ning dukun? Tak ngonoke to. Mbok aku didudohi dukune ben aku ya rame, Mas. Lah, ternyata didudohi Lur nang alamat tangga desa. Ya lumayan adoh jane ya, tapi aku ngerti daerah-daerah. Nggone Mbah Harno jenenge. Tak goleki Lur, tak telusur, tapi aku ora ngomong, aku ngomong karo Mas aku guyon kok. Tapi tak telusur Lur. Nggawa tak telusur dinane pas malam Jumat Kliwon tak telusur ana. Aku tekok-tekok ketemu. Lah mak jegagi tekan nggon ngarepe kuwi enek tulisane Mbah Harno dukun pijet bayi. Lah bajindul to. Lah aku wis bacut kula nuwun iki Lur. Lah terus piye kuwi? Ya wis to. Aku kula nuwun. Kula nuwun Mbah, nggih monggo. Lah niki kersane ajeng napa? Niki Mbah ajeng mijetke rejeki aku ngono.